Mbak Men? Rukun Islam. Ki lho rungokno tumak ninah iki. Tu iki metu, mak iki ya makane, nah iki. Wak gendeng. Wonten gangsa warni Masa kok balik gendeng. gangsa pisan amausa Rumah saku priyayi sakmene sing tak telengake sing tumak ninah kok sing gambang tok. Ayo terus. lah ono ngomong terus. Lah nyen modin are. Hai Lalo. wilangan loro Kene-kene karo Bakas Nur ora. kaping pindho niku salat limang Waktu waktu hari sehari salat 5 waktu sedina sewengi. Ya. Rawani mbahku. ping trinyo Aja nelengake. zakat Terus ora ngono Mas mau kok ngopo kok ya klambinan kok ya nganti kualik iku mau donga tinulak, Nduk. Nolak udan. Nolak udan nek kabeh nek diwale ya jelas. iki mau mesti mau ngopo-ngopo ya Mbah Ora apa-apa gene. Perkutuk balong ki lho, tanggane kae kang bujan nunggone aku. sekawan terus Sekawan terus ipun sekawan tersipun poso ing wulan Ramadan. poso ing wulan Ramadan Ya iki sing tumak minah, sing ra tumak minah Senin, Kamis, Selasa, Rebo, Senin. kaping limo munggah haji Yen duwe duit lamun wawi apa munggah kaji iki 35 tahun kok bosok. sampean kapan Mas? Alah aku lah Wis daftar apa durung? daftar ning balik Oh alah. kajilik lan lo. Mas Sikit. Mulya bakal Yup. Soliwat salim Allah salim Allah
Sayyidina Muhammadin suril Islam wal muslimin kafarotal wadolimin ana lima ing wernane maca Al-Qur'an sak maknane salat bernulak konono solehku pulono wetongira ingkang luwe pikir dalu ingkang suwe salah sawijining sapa bisa nglakoni ho la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur dan wis kumandang wayahe sembayang nanti istiqomah luwe sampurna sholat saya maghrib prayogane hoi atabalan fawakal Bala